Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha sallallahu alaihi wasallam khamsan wa salasina sanatan. Sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing umur 5 wa salasina lan 30 apane sanatan taune. Banat mongko bangun sapa Quraisyun Quraisy, mesti bangun ulang al-Ka'bah ing Ka'bah. Banat mongko bangun sapa Quraisyun wong Quraisy al-Ka'bah ing Ka'bah, mesti bangun ulang lin sidaiha. Krono pecahe Ka'bah, pecah bisuyu liklan piro-piro banjir al-abtakhiyati kang fungso tanah abtakh, tanah fathah, tanah Mekah nih. Kata sampun na'riful fathah wa ta'rifuna. Dados Ka'bah, kalau bolak-balik matur ya, zaman Nabi Adam badhe haji ya, dados Ka'bah itu dibikin sebelum Adam. Jadi Adam kan haji niku teng Ka'bah. Dan niku rupa ruhwah, ruhwah itu cekungan di lembah atau di lembah di samping gunung-gunung, jadi di kepung gunung cekungan terdalam jenis rohwah. Nah niku riyen Ka'bah napa? Nah niku pun dianggap Ka'bah. Nah ini diarani Suratul Ardi, bentuke kados napa pusar napa? Pusar, jadi gunung mubeng terus cekungan terdalam niku jenenge napa? Ka'bah. Jadi Adam tawaf mriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun ada bangunan fisik napa? Bangunan fisik. Mane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa? Ibrahim. Tapi titik itu ya titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrojok banyu napa? Kegrojok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu ya normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubuh mergo banjir. Sampai era Sayyidina Umar gunung ono yang dijebol, nggo saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke napa Ka'bah. Ya semono pangeran gawe to dadi damel Ka'bah niku teng cekungan terdalam. Lan diislane biwadin ghairi dzar'in di jurang sing paling dalam. Ghairi dzar'in karena tentu Mekah ya karena banyak bebatuan. Paham ya menawa kula bolak-balik matur jam-jam iku ya normal. Ya bener ono kramate tapi ya normal karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling napa dalam. Paham ya dadi mulane teng mriki napa lin sidaiha bisuyulil abtakhiyah. Niku teng kene sarah-sarah diterangaken karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Dadi nek ono banjir, ono udan deres mesti kegrojok banyu dari atas napa kegrojok banyu dari atas akhirnya insida pecah. Wa tanaza'u lan podo berdebat sapa ngakeh, tukaran sapa ngakeh, tanaza'u rebutan sapa ngakeh fi raf'il hajaril aswadi. Ing dalam ngangkat Hajar Aswad. Dadi gampangane rubuh terus Hajar Aswad kelintir. Tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana mana ya tetap di situ. Bang, makanya ndak perlu ada perdebatan ketemu ning ndi ora kaya banjir teng Narukan wae terus ndi ndi niku mboten nggih tersentralisasi di situ karena dikepung napa gunung. Jadi ya hanya di situ aja Hajar Aswad tetep cebloke. Fakulun moko te saben-saben suwiji ku arada ngarepno sapa kulun rafa'u ing ngangkat Hajar Aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun hu ing rafa'al Hajar Aswad. Ya roja ya rujaan ya. Fakulun moko te saben-saben wong iku arada ngarepno sapa wong rafa'u ing ngangkat Hajar Aswad wa roja lan arep-arep sapa kulun arep-arep hu ing rafa'al Hajar Aswad. Semuanya merasa berhak. Wa azumalan dadi gedhe, wa azumalan dadi gedhe apa alqilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Wong Arab nak muni omongan kono, omongan kene muni alqilu wal qal. Dadi nak maca kudu dadi sitok napa alqilu wal qal. Dadi omongan ngene, omongan ngene. Ajare sing paling tuwa, aku paling tuwa. Ajare nom aku paling berhak mergo jek nom. Wis pokoke warhaya tukaran. Wa tahalafu lan saling sumpah sapa wong akeh aral kitali ngatasé perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala asobiyatu asobiya semua klan jale Bani Adi bela kelompok Bani Adi, Bani Mahzum bela Bani napa Mahzum, Bani Hasyim bela Bani Hasyim jene wa qawiyatil asobiya semuanya sangat asobiya. Sumata da'o moko nuli ngajak sapa ngake ilan insofi maring sadar wis saiki ra perlu tukaran ayo do sadar rembukan sing apik. Wa fawadu lan nyerahno sapa ngake al amro ing urusan diserahno ila dhiro'yen maring sing duweni pendapat so iben kang bener. So iben kang bener wa ila dhi anatin. Nanti wa anahu. Sakjane niku teng harokat-harokat sing bener wa anatin. Tapi teng mriki wa anahu mungkin napa sing
Maksudnya ila rok ila zirok yen sohibin wa ila zirok yen anatin. Jadi sing duweni sifat hati-hati. Jadi ana yakni anatan maknane wa unah itu wong sing di sifat apa? Kehati-hatian apa? Napa? Kehati-hatian. Tapi nak temri wa ana dipaksa nggih saged ila zirok yen sohibin wa ana hulan ana. Tapi boten lah niku maksudnya pancen niku. Niku kados wingi Allah wonten sing bener apa Allahin apa fahakama mongko gawe ya niku ila dziro yen so ibn wa unatin to wa anatin sing duwe apa kehati-hatian kados niku lho al anat ku maknane apa kehati-hatian fahakama mongko gawe keputusan sapa dziro yen so ibn ya fahakama mongko gawe fahakama mongko gawe keputusan sapa dziro yen so ibn gawe keputusan bitahkimi awali dakhilan kelan ngekeiha keputusan bagi wong sing kawitane masuk mimba bisana danati saking pintu pengelola Ka'bah sadana iku pengelola Ka'bah asyibiyati kang bangsa sebia ya wau kula bolak-balik matur pintu-pintu iku diarani pintu babu bani Saibah nama lain dari Abdul Muththalib. Jadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak mengangkat Hajar Aswad orang yang pertama kali masuk dari pintu bani-bani Saibah, babu bani Saibah. Terus wonten pintu beberapa di Ka'bah, di masjid sing paling populer apa babu bani Saibah. Fakana mengko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku awala dakhilin kawitane wong sing mlebu. Faqalu mengko padha ngucap sapa wong akeh hadal aminu. Hadau tawi iki wa alaminu wong sing kena dipercaya. Wa kuluna tis kabehane kita iku nakbalu napa sapa kuluna hu ing nabi. Ya mesti dhisik jenenge urung nabi Muhammad ngono ya karena umur berapa? 35. Berarti kan nabi dereng dados napa? Nabi tapi untuk gelar napa? Hadal amin napa? Hadal amin wa kuluna nakbaluhu wa nardo. Wa kuluna tis kabehane kita iku nakbalu napa kita hu ing hadal amin wa nardo lan ridho kita hu ing hadal amin. Fa akhbaruhu mongko padha nyritani sapa ngake hu ing Kanjeng Nabi bi annahum klan sak temen wong akeh rondo padha rida sapa ngake hu ing Nabi. Ya sakjane zaman iku ya dereng Nabi pokoke al amin apa al amin. Ayakuna entono sapa Nabi sahibal hukmi. Wong sing dene otoritas keputusan fi hadzal mulimi ing dalam ikilah barang sing krusial, mulim barang sing prinsip sing krusial sing penting wa waliyahu lan Nabi dadi sing nguasai hadzal hukma. Jadi sahibal hukmi wa waliyah. Artinya cara orang tiga saja apa? Ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Faham ya? Cara urutannya seperti ini. Ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Jadi Nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadal mulim. Sahibal hukmi wong sing diani hukum fi hadal mulim ing dalam ikilah barang sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kearifannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat Hajar Aswad. Itu kan sangat keren nggih, sangat napa prinsip, sangat pokoknya sangat prestis, terus ini sangat apa? Prestis. Tapi karena mereka rebutan geger terus dipasrahno ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa wadu amung kang letakno sapa Nabi al-Hajar ing Hajar Aswad fi thobin ing dalam pakaian. Suma amara mongkon nuli merintah no sopo nabi antar fa'ing to ngangkat hu ing saub sopo al-qobailu biro-biro suku jami'an halis kabiyane ila murtaqohu maring gondure Hajar Aswad. Jadi ben supaya ngerasano kabeh coro jawa ditakok sarong Hajar Aswad ini tengah-tengah terus kabeh ngangkat lewat pucuke napa sarong coro jawa walhasil kabeh ngerasano ngangkat. Jadi nabi tidak egois apa nabi tidak egois. Farofa'u mongko podo ngangkat sopo qobail hu ing Hajar Aswad ila makorihi maring kon tetepi Hajar Aswad min rukni hati kalbaniyati saking rukune ikilah bangunan Ka'bah. Masyhur kan tiap blingiran-blingirane Ka'bah iku dislano rukun, paham ya? Dadi rukun niku bangunan sing pokok, mlane diarani rukun Islam, berarti sesuatu sing pokok. Dadi blingirane Ka'bah papat iku jenenge apa? Rukun. Nah sing ana Hajar Aswad jenenge apa? Rukun Hajar Aswad. Ana rukun Iraqi, rukun Sami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet Ka'bah jenenge rukun apa? Yamani. Nah, terus sing ana Ka'bah iku ana Hajar Aswad jenenge rukun Hajar Aswad. Iku
Wawadu alang ngeletak no sopo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biyadihi klan astane Nabi asy-syarifati kang mulya fi maudhi'i ing dalam panggonane Hajar al-Aswad al-ana ing dalam saiki wa bana lan bangun sopo Nabi hu ing Hajar Aswad. Maksudnya mau kan melok ngangkat diangkat ke sana sampai dekat posisi Hajar Aswad. Lah pas sudah dekat iku sing ngangkat ning posisi atas iku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi do kabeh ora rasane napa ngangkat. Bon. Walam maka mulalan sumangsane sempurna lahu kedua kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sing sempurna arbauna 40 apane sanatan taune? Ketika Rasulullah genap benar-benar umur 40 tahun. Niki Said berjanji ngendikan ala ufaqil aqwali ing atase pendapat paling cocok. Aufak nu afal tafdil, sama kata wafako afal tafdil apa aufak apa luweh cocok atas alimun aklam apa aklam ala aufakil akwali ngatasi kaul paling cocok lidawil alimiyati ke diwong sing berstatus alim. Jadi ketika Nabi benar-benar yuswani sudah 40 tahun menurut wong-wong alim bahasa mongkong ngutus yang Nabi sopawa ta'ala wa ta'ala lil alamina marik mongsa alam kabeh habis panjenuh ulama itu ribet satu orang ulama menang itu. Ayo jajal nak 40 tahun pasti kita jen salah kudu luweh atau kurang napa anak kira atau mikir ya enak sama noh napa saiki sampe nangen-nangen Nabi lahir bulan apa enggak jawab lahir Nabi kok mikir bocok. Nabi lahir kan Rabiul Awal tanggal 12. Lah logikanya nak kepengin genep patang puluh tahun mestine wahyu Rabiul Awal meneh. Padahal faktane wahyu ku Ramadan. Berarti rak kurang Ramadan, Sawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulud. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Nah, tapi kayak mubalek kan gak pati mikir. Nah, lagi mikir. Nane ra usah sok pinter, ilmune yo lagi roh ae. Dan itu kan aneh. Tapi yo mau, pancen wong nggone wong aneh, paham ya. Dadi ora mungkin nak pas 40 tahu, nak ben 40 tahun pas kudune wahyu iku yo Jumadi apa Rabiul Awal. Padahal kabeh riwayat itu wahyu iku Ramadan. Paham ya? Ya tapi ora sambo jero-jero nare ribet. Ayo apa? Ribet. Ya yes, biasa wae, penting kok berkat no. Bahasa mengko ngutus ing kanjeng Nabi sapa wa ta'ala lil alamin amare wong sak alam kabeh basyiron halinge ke berita gembira wa nadhiron nang ke berita peringatan. Fa amma mengko nyumrambahna sapa Nabi hume mung akeh diruh mau klan sifat kasih sayangi kanjeng Nabi. Dadi intine jari Said berjanji tugas utama Nabi basyiro wa nadhiro ewa semono semuanya dengan rasa kasih sayang dirahmah napa dirahmah. Mulane nak cara sing kula ngaji esuk piye ala nabiyin dakbuhul marahimu napa ala nabiyin dakbuhul marahimu ning ngatasé kanjeng Nabi sing watak pokoke utawa watak dasare iku tukang kasih sayang. Nah mriki disebut fa'ammahum birahmah. Wa buti alan den kawiti sapa Nabi la tamami sitati asyurin maring sampurnane 6 bulan biru'yak lan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa Nabi kula ya ro fakana mongko ana sapa Nabi la ya ro atau ngipi sapa Nabi ru'yan ing impenan ila jaat kecuali ana poru ya mislafalaki subhin sepadane padange subuh atau akan nyinari apa sana hunure subuh. Jadi kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata. Kula baleni malih kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan ngalami sesuatu yang nyata iku 6 bulan sebelum itu di mukadimah sering mimpi. Jadi gampangane bentuke Jibril iku ya sono ning mimpi akan ngalami sesuatu yang nyata wis ngipi sik. Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jeneng apa? Fakana la yaru ru'yan illa ja'at misla falaki subhi atau asana. Lawa inna mabtudiang misne den kawiti sapa Nabi sangka kata ibtada ya terus mabni majul dadi ubtudia napa ubtudia dadi ibtadaa di mabni majul dadi apa ubtudia dadi dumma awaluhu wasalisuhu napa dumma awaluhu wasalisuhu karena dimulai dengan hamzah wasal. Wa inna mabtudiang misne den kawiti sapa Nabi biru'ya kelawan ngimpi tamrinan krana ngulinakno lil kuwati maring kekuatan al-basyariyati kang basa kemanusan
supaya apa li ala yafja'a supaya orang ngaget no ing nabi sapa al malaku malaikat bisori hunubuati kelawan keceplose kenabian fala taqwa mongko ora kuat hu yang malak apa kuahu kekuatane nabi. Jadi nabi dipeni 6 bulan sebelum untuk wahyu bentuke malaikat Jibril ngene kondisine teng khira ngene-ngene iku wis dimukadimai lewat mimpi supaya nanti kalau bener-bener nyata mboten kaget. Kok kowe sering ngipi untuk duit ra kasil. Nah iku ben ben ora di duit tenan mboten apa? Mboten apa-apa. Terus kaya ngipi sering ketemu celek, tapi ben antara belek tenan iku biasa. Mergo wis sesuai apa? Mimpi. Dadi iku mukadimah lan mimpi iku juzun bagian dari kena kenabian. Meskipun saya kisah orang nabi, tapi biasanya uang udah tinggi penis. Benora kaget, nama benora kaget. Ya, ibu cina bawa bahwa inna mabdudi abiruk ya tamrinan lil kuatil basharia li Allah yafjaul malaku bisorihin nubuati fala takwahu kuwa. Wahu bibalan dan senang no ilahi maring nabi apa al kholau nyepi. Fakana mengkono sopan nabi atau abadu. Iku ngibadah sopan nabi bihiro ana ing buah hiro alaya lial adatia ing bengi-bengi sing kena dihitung. Maksudnya nabi ora terus selalu di situ ya enggak ada. Ya masih bisa dihitung dengan hari. Maksudnya ora terus mbala el tahunan iku mboten yen normal mawon mboten berlebihan kabeh ibadah mboten berlebihan. Nah ini apa alaya lial adatia ya meskipun tetap dalail ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman itu nabi tentu pakai ukuran paling normal apa paling apa normal. Jadi pertama sing anak no dalail Sayyidina Umar mengkafarohi tau bantah nabi ning peristiwa sulhul Hudaybiyah. Terus beliau melawan nafsunya dengan poso dalail setahun. Terus jadi sunnah sebagian wong. Tapi nabi biamba badan nate nabi normal apa pasane normal. Ayo rakyat aku itu poso vertudok itu orang maksudnya terlalu nak ni. Tapi ya rakyat apa ya sampai. Ila anata temu kau yang tertekoh yang nabi fihi fil khiro posori hul haki ceplose barang sing hak wa wafa lan uhoni apa haku yang nabi. Nah ini kita hitung. Wadari kafiyomil isna ini tanggal dino senen di sapa asharota maring tanggal pitulas lailatan kholat kang kliwat apa sapata asharo min syahri lailatul qadariyah maring bengi lailatul qadar berarti 17 Ramadan. Nggih 17. Lah iki hebate Said berjanji, nggih hebate Said berjanji. Tetep nerangno khilaf. Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan. Wasamalan ing dalam kono-kono panggonan akwalun te pira-pira pendapat di sab'in. Ana sing muni tanggal 7. Auli arba'in to tanggal 4 wa isirina. Berarti tanggal pinten 24 minhu saking Ramadan. Auli samanin yo tanggal 8. Kholat min syahri maulidil ladzi bada fihi badrul mukhayya ya mahu ana sing darani wahyu yo Rabiul Awal mergo piye-piye ketuke 40 tahun nek ben 40 tahun yo ngenteni Rabiul Awal ya tapi pendapat iki alhamdulillah gak populer. Gak populer mergo yo dolar roh alhamdulillah le dadi akhire roh wis pokoke nek wahyu ku Roma nah gara-gara roh tunggal akhire kabeh mubalek tunggal alhamdulillah. Jadi ora perlu ngalim teman-teman roh khilaf malah ribet napa. Yo wae ilmu ngene-ngene iki sembarno wae napa. Rom yo lagi kok geger napa. Jadi mulane nak muni sakjane iku nabi untuk wahyu iku ngancik umur 40 tahun iku mesti bener. Jadi engko nak kena Ramadan iku ngancik 40 tahun. Kok nak kowe muni 40 tahun pas iku syarat wahyu kudu Rabiul Awal. Tapi nak kowe muni ngancik berarti Ramadan gak masalah kan? Mendekati ya, Pak. Mendekati. Kok Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku nak bentuk wahyu. Paham ya? Kowe aja muni 40 tahun pas kok diguyu wong alim, paham ya? 40 tahun pas nabi dapat wahyu mesti rapat iso ngaji tapi nggo rame-rame napa mergo wae logikane nak Ramadan iku berarti urung ah utawa muni ngene 40 tahun luweh iku malah ana bener e berarti nabi 40 tahun pas Rabiul Awal paham nggih terus menuju 41 untuk wahyu. Jadi pilihannya loro. Nak milih kan kita sepakat milih Ramadan. Nak milih Ramadan redaksine piye? Ngancik 40 tahun berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu atau nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu. Iku memang kaule ngono teng sarah-sarah. Kowe milih endi? Mikir lagi saiki kok milih. Ngrom lagi saiki kok milih.
Paham ya, makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu enggak terbendung, kenapa? Karena syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Kita harus tetap milih Ramadan, kenapa? Nah, milih Ramadan resikone ora 40 tahun pas, kenapa? Ora 40 tahun pas. Maka pilihannya apa? Bilang 40 tahun kurang 8 bulan, paham ya? Atau Nabi sempurna 40 tahun plus lebih 8 bulan dan tetap jatuh pada Ramadan, paham ya? Karena tadi Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulud. Berarti apa? 7 bulan atau 8 bulan sebelum 40 penuh Nabi untuk wahyu. Atau Nabi benar-benar sampai 40 tahun pas. Nah, terus lebihan itu menunggu Ramadan dapat wahyu. Dong ya. Yes, alhamdulillah sudah pinter sih. Yes. Sekena buku pidato ya. Untuk berkat loro no. Berkat loro untuk sanggup mulai. Yes. Duh, ilmu kopi paste entak entuk. Yes, pangeran Maha Rahman ngene ku yo payu napa? Faqoma faqala mengko dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi ikra maca sira. Fa ba mengko moh sapa Nabi. Mereka panjang Nabi ku umi enggak bisa baca. Fahot to mongko ngrekep cara wong Jawa maknane ngrekep niku didekap lho. Khoto wong Arab nak muni mendekap napa? Khoto. Fahot to mongko dekap sapa Jibril hu ing Nabi khoto tan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Suma qala lahu ikra. Terus semua ini dawuh sapa Jibril lahu maring Nabi ikra fa aba. Terus Nabi cek gak kerso. Fahot to husaniatan mongko mendekap sapa Jibril hu ing Nabi saniatan kelan dekapan sing kedua hatta balagha singgo tumeka menusangi Nabi apa aljahdu kepayahan iku sami jahdun utawa judun semua kamus iku nak ngarokati dua kali jahdun utawa napa judun sami wa ghatta lan dekap sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi sumaka lahu ikra ya faaba mongko moh sapa Nabi anje Nabi enggak bisa baca. Tapi tadi Nabi enggak bisa baca itu sifatu matkhin, jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi kita juga terus niru Nabi. Aku rasa mau coba niru Nabi. Aku ya jadi geblek apa? Mana aneh. Ya, jadi Nabi rasa mau coba. Aku sifatu matkhin to fadilah. Faham ya? Mereka Nabi umpama rasa mau coba berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Dan aku rasa mau coba. Macam ya geblek apa? Macam geblek. Ya, faham. Jadi fitur apa? Fitur. Lihat tawajah supaya madep sopo Kanjeng Nabi ilama maring perkoro sayul ko kang bakal dientumi bakno poma ya alko yulki terus mabdi majul apa yulko sayul ko kang bakal sinegu sintan fes kang bakal dientumi bakno poma ilahi maring Nabi bijam iaten kelan totalitas enggak bijam iaten kelawan totalitas wayuko bila hulan madep sopo Nabi ing Jibril bijitin kelan tenanan pasti hatin dan jatuh kesetenanan wayatalak ko lan nompo sopo Nabi hu ing wahyu. Nah, kenapa sampai tiga kali peristiwa itu ben Nabi siap tenan? Iqra Nabi mboten saged. Kedua iqra mboten saged. Ketiga iqra mboten saged. Nah, justru terjadi tiga fase ini menjadi Nabi bener-bener sih siap. Nggih, bener-bener apa? Siap. Suma fatara mongko nuli karena Nabi bener-bener pertama kali itu ngalami seperti itu. Suma fatara mongko nuli napa? Jeda napa? Kiai kuno namane niku gang napa? Gang-gang atau jeda apa al-wahyu-wahyu salah sini na kelawan telung tahun atau salah sini syahrun atau telung puluh bulan berarti apa? 3 tahun lebih pinten 12, 12, 24 nggih, pinten berarti 2 tahun setengah nggih, 3 tahun atau 2 tahun setengah liasta kau supaya bronto sopo Nabi ilantisa kihatikan nafahati maring baune atau aromane mengkono-mengkono nafahat nafahatu tiupan asyadiyati kang bungso wawangin kata soal Ubi Arvin syadiyin manane kelawan wawangi sing banget semer bae. Jadi pangeranu ya unik pertama Nabi ku takut untuk wahyu bareng takut wak kapok jenenge takut itu rak kapok tapi mbek pangeran malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi terus gak entuk wahyu rong tahun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril tahun Nabi kangen. Kok ora ngono neh padahal tau kapok. Ya unik gitu pangeran ngelola nabine ku unik.
Akhirnya Nabi donga, ya Allah kula kepin ketemu Jibril meneh. Jare kabo. Akhirnya yang kedua iku ora ndredeg dekne. Wong kangen-kangene dhewe napa? Iku cara istilah Said berjanji piye? Summa fatarul wahyu salasa sinina au salasina syahron liyastaqo ilantisaki hati kanafahati syadhiya. Nanti kena pun ketemu kancamu sing ra ono gunane iku aja ketemu rong tahun. Engko kangen elek. Sopo. Tapi iki ora masalah ngono, iki masalah cara ngelolane pangeran ning kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget wedi napa? Wedi. Mestine kaget wedi ora kapok napa? Nek kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? Tapi mbek Allah malah diatur ya, tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus akhirnya timbarno ra ono wahyu rong tahun. Akhirnya Nabi kuangan sampai nangis-nangis. Sampai meluka melaku moro khiro nak menawa untuk wahyu meneh. Nah bareng-bareng tahun atau rong tahun setengah iki salasina saron kan rong tahun setengah atau tolong tahun, tapi kadang-kadang ulama milih sing rong tahun setengah. Berarti sing salasina napa? Syahron. Niku terus Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al-malak alladzi bi khiro. Itu sawu ketemu malaikat sing ning khiro. Iku qaidun bainas sama'i wal ardi lungguh antaraning langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahnyono ya ayyuhal mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fa. Iku Nabi gak yo baleni nah. Yo boten ngendikan ma'ana fi qari'in, yo ndak perlu dekapan karena Nabi sing bronto piyam mbak. Iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa taala. Wis kabeh kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbek Allah Subhanahu wa taala. Dadi summa fatarul wahyu salasa sinina aw salasina syahron liyastaqo ilantisa kihatikan nafahati syadhiya. Summa unzilat maqaluni den turunno ali ngatasine Nabi apa ya ayyuhal mudassir. He wong sing kemulan, semulan manane mboten aktif. Mergi Nabi pas iku saking wedine niku nate kemulan. Kemulan itu simbol ketakutan apa? Simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Mulane hitope pertama kum, ojo kemal kemul, kamu harus punya aktivitas. Wae mudatsir kiye kono maknane kemulan. Maksudnya kemulan teng mriki itu bisa makna hakikat, memang pernah ngalami kemulan fisik, napa paham ya? Juga bisa makna majas karena setelah dapat wahyu Nabi ya masih belum punya aktivitas dakwah. Setelah beliau diangkat jadi Nabi masih belum punya aktivitas dakwah lah. Kalau dengan makna itu mudatsir itu majas, maknane kemulan ya, belum beraktivitas. Paham ya? Iku teng tafsir-tafsir ngoten. Ya wis ora usah sok pinter, pokoke ngono ngono dadi wis nggo pidato ya karep-karepmu. Dadi mudatsir iso hakikat, iso majas. Faja'a mongko teko Nabi sapa Jibril, Jibril biha kelawan ya ayyuhal mudatsir. Wanada lan undang-undang sopo Jibril hu ing kanjeng Nabi Ebi ya ayyuhal mudatsir. Jadi semenjak iku panggilane Nabi nu ya ayyuhal mudatsir. Wong sing kemulan, itu tadi pernah kemulan fisik, juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhirnya dikhitobi kum fa'angdir. Lah nek ndelok kum fa'angdir iku bener makna majas napa? Ya kan nek misale ya ayyuhal mudatsir, wong sing kemulan. Kemulan singkam kan ndak gitu. Kum fa'angdir, kamu sudah di Nabi kok tengok-tengok wah ya mestinya ya kum fa'angdir, nah sudah di Nabi ya mulang, atau ya engdar duwe aktivitas, terus warob baga fakabir, faham ya gitu. Terus, tapi sing bener ya no makna hakikat, memang nyatanya Nabi tahu kemulan, faham ya gitu. Setelah makna hakikat itu ya no makna apa majas, memang setelah ikrok, Nabi belum punya aktivitas, sehingga ono perintah apa, ya ayyuhal mudathir kum fa'angdir. Fakana mongko ana iku linubuatihi kedhe kenabiane kanjeng Nabi fitaqaddumi ikra' bismi rabbik lawan mukaddimah kang ya iku ikra' bismi rabbik apa syahidun apa bukti ala annalaha satemne iku tetep kedhe nubuah as-sabiqiyah ana dadi mukaddimah sabek manane disiki dadi gamane ikra' iku muk dadi mukaddimah kanjeng Nabi dadi nabi tapi ya ayyuhal mudatsir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing Nabi kudu ing dadi wis kelar ya dadi ikra iku nggo mukadimah maklumat nak beliau iku nabi lah ya ayyuhal mudatsir iku awal aktivitas nak dadi nabi iku syaraté aktivitas napa ing dadi ya ayyuhal mudatsir kum fa'angdiri dawe Said Barjani bifaka nalinubuwatihi fitakodumi ikrok syahidun ala analahas sabiqiyah wa takoduma lan dadi mukaddimah
Lana ayu-ayu al-mudassir iku dadi mukaddimah ala risalati ing atase tugase Kanjeng Nabi bil bisarati lan ngekei berita gembira wan nidharati lan berita medekno. Maksudnya bisarah liman amana bil jannah wan nidharah liman kafara bin nar. Biasane teng tafsir-tafsir kan wonten basiron liman amana bil jannah, ngekei berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga, wan nadhiron ngancam utawa meden-medeni liman kafara binar, itu jenis bil bisyarati wan nidhar liman maring wong dak akan napa ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi wa iman. Ini kula waca sampai 3 ya. Wa waluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man biklan Kanjeng Nabi minar rijali sanging kira-kira wong lanang iku Abu Bakar, iku Abu Bakar sahibul ghori. Terus niki mulai hari ini kula waca ping 3 ya, kersane cepet. Bismillahirrahmanirrahim. Wa waluman amanah wa waluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man biklan Nabi minar rijali sanging kelompok wong lanang balek, wong lanang tuwa. Iku Abu Bakar, niku Abu Bakar sahibul ghori kang duweni cerita gua. Gua ketika Nabi delik sangka pasukane wong kafir. Mulane nak tengene napa Syair Khadijah Kubra napa Al-Musahib fil ghor napa Al-Musahib fil ghor. Wasiddiqiyati lan duwe status siddiqiyah. Iku pertama kali sing benerno Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj. Disebut apa qotfa za siddiqun bitasdiqin lahu wa minasibiani utai pertama kali wong iman saka cacile ku aliun ali gila zaman iku umure 8 taun wae perpaute sidin ali mek Kanjeng Nabi gampang ketika Nabi dadi nabi niku umure 8 taun pinten 8 taun berarti terpaut mek Nabi 32 taun mulane Nabi ketika diimani sidin ali iku beliau kategori ini jek minasibian apa minasibian. Paham-paham ya, bandingnya Abu Bakar bin Nabi mau kacek 4 tahun, kila 6 tahun. Jadi Abu Bakar bin Nabi antara ini kaul kacek 4 tahun sama 6 tahun. Sementara Ali jelas ketika Nabi jadi Nabi itu baru berumur 8 tahun. Mulai ini dikategorikan wa minas sibyan, apa? Wa minas sibyan. Ya, mulai ini wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah. Bukan karena kemampuannya, karena memang secara umur rungwayain apa? Rungwayainnya ketika Abu Bakar kandidat, Umar kandidat itu Sayyidina Ali dereng. Karena cara umur dereng kelasnya, dereng. Masih terlalu muda apa? Terlalu muda. Baru era Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, Utsman mimpin, baru Sayyidina Ali. Karena saat itu sudah benar-benar layak apa? Mimpin secara umur. Nah kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda apa? Terlalu muda. Wa minan nisa'i lan saking wong putri Khadijah. Nggih kados keterangan kula wingi, kalau bicara awaluman amanah mutlakon pasti menang Khadijah, nggih pasti menang Khadijah karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah Khadijah dan saat itu langsung iman. Makanya awaluman amanah mutlakon itu Khadijah. Tapi supaya beretika napa? Beretika ya sudah semuanya dinomorkan satu. Pertama Abu Bakar, minar rijal, minar sibyan, Ali, minan nisa, Khadijah. Biar semuanya statusnya apa? Awal apa? Statusnya awal. Allah tikang sabata kang neguhno sapa Allah Allah biak lan Khadijah qalbahu ing atine Kanjeng Nabi wa waqahu lan jaga sabata wa biak qalbah wa waqa lan jaga sapa Allahu ing qalban Nabi. Jadi Khadijah itu orang yang ditakdir lewat Khadijah lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram. Nggih lewat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram. Allati sabbatallahu biha qalbahu wa waqa. Wa minal mawali utai pertama kali wong iman sangka kelompok budak. Budak sing dimerdekakno niku Zaid bin Harisah. Wa minal ariqah lan sanging budak sing ijek budak iku Bilalun Bilal. Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing iman jinten Zaid bin Harisah karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. Iku amawali. Wa minal ariqah kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham nggih? Wa minal ariqah lan awwaluman amana minal ariqah iku Bilal niku Bilal alladzi rupane wong azab kang nyekso hu ing Bilal fillahi demi bela-belani agamanya Allah sapa Umayyah tu sapa Umayyah. Dadi Bilal adalah orang yang demi bela-belani tauhid disingso majikane sing jenenge Umayyah.
Wa aulalan paparing, wa aulalan maringi kemerdekaan, wa aulalan maringi hu ing Bilal sapa maulahu bendarani Bilal rupane Abu Bakr Abi Bakr minal itki sange kemerdekaan ma ing apa wae aula kang paring sapa Abu Bakr hu ing Bilal. Akhire apa? Abu Bakr lah orang yang memberi kemerdekaan pada Bilal. Masyhur debate Abu Bakr mbek Umayyah lucu. Dadi Umayyah pas ngebreki watu teng pundi Bilal terus tengene hari wa haji samsi pas teri-teri matahari terus cilik-cilik kon ngantemi watu teng Bilal masyhur kan Bilal wiridan apa ahad ahad terus watu ditimpukan di napa dadane sinten Bilal. Abu Bakr liwat kena apa kok siksa? Ya karena dia budak saya dan ndak nurut saya. Ndak nurut kenapa apa? Karena dia iman Muhammad padahal tak larang iman kepada Muhammad. Lah kena apa kok siksa? Karena dia budak saya. Terus jare ini Abu Bakr, lah anak Isra budak piye? Ya ora tak sesa ngrawekku, regane piro? Terus akhirnya dituku mbek Abu Bakr. Jadi Abu Bakr walhasil fair apa? Fair. Artinya dia enggak bisa semena-mena ngambil Bilal kan milik orang. Okay. Ya mayat ditakoki, kenapa mbok siksa? Karena iki budakku gak nurut aku. Lah kenapa mbok siksa? Mergo budakku. Lah anak misale Isra budakmu, aku ya ora nyiksa. Ya wis mbok dol piro? Terus ditarip. Ya terus dituku mbek sinten? Abu Bakar. Jadi apa wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal itki maula. Abu Bakar tuku Bilal yo masalah, bolak-balik nulung fakir yo masalah. Jadi sekunane ku ono nulung fakir masalah. Buareng budake digomul wis wireng, elek, keriting, lemah. Mbah dhewe tutuki sinten Umayyah. Ketemu abaya Abu Bakar. Sinten? Abi Quhafah niku sinten? Abu Quhafah. Cung. Iku sapa? Niki budak anyar pak oleh kutuku oleh yole cong oleh mugoblok kutuku budak itu rak kon kerja mestinya sing kuat sing ganteng sing kuat jadi nak adol-adol barang lah budak itu kan kon njogo toko kon opo-opo kan ngoten lha iki wis ireng kriting lara-laranan iki mbok gopo lha sak Abu Bakr wis sak ya Bakr ya jape mungkin wonten gunane dadi bela melarat itu wong samo gak masalah masalah paham ya masalah. Jadi orang kok selesai di situ, nya di kitab-kitab besar diterangkan ketika dikumpul lagi ditakoki mbak-mbak. Lha cung-cung, nak tuku budak sing ganteng sing gagah. Dadi kena dikongkon apa? Lah iki misale dadi bakul terus wong ireng keriting sing tuku males. Paham? Jajal misale jenenge toko butuh penampilan kok. Misale ono AFC atau Pizza Hut di Joko Cawu ireng keriting. Wes ngono Bilal senane gak kelambinan, masyhur senane ora gawe. Sama nang gerdok film-film Arab. Bilal ku kelambinan to ora? Mboten. Terus ditiru Kangkang ku. Mane Kangkang ku anggape wong alim ora kelambinan apa niru sapa? Niru apa? Bilal. Ya beneran sak irenge ya tenanan. Ya alhamdulillah niru sahabate Kanjeng. Lah iki gak rokokan, Bilal lu gak rokokan. Betul. Paham ya, nak turu ya orang gunakan kipas angin. Jadi gue sulit tu. Tapi kalau gue setuju, jenenge nikmati pangeran ya nabo dinikmati. Neng Umar ada kipas angin, pondok oh no istingku. Serasa khawatir, pondok suge pangeran nabo suge santai kang nabo santai. Tapi sing jelas ni gue Abu Bakr tu disalah no. Maksudnya kalau nanya Bilal, betul kalau saya nanya, ini cerita nomongane apa ya sinten Abu Bakr. Jadi buatan kula buatan kenyak buatan ini nyerita no dewe apa ya bang. Zaman itu saya kafir, abiku kafat saya kafir. Apa kar? Bego apa? Nah itu nabi kula tumbas budak nabi kula tumbas. Lah iyo, jadi budak dituku, yo sing jalat jalat kuku kuat. Yo sena iso sing ganteng, benak di kongkon kongkon udah daya tarik. Nah iso sing sehat, ini selara laranan. Yo diantem iwatu waktu koyok ngono. Jadi mana usah rodok pincang, suatu waktu, semua orang jenenge. Lepas sampai ano kan, dodot diberi waktu gede. Terus diaret-aret cacilik di gojaran-jaranan, di gua kayak apa, us nggak kebayang lah apa. Terus apa kulitnya melomot kabeh, masyur. Napa? Lah Bilal ngono itu ijek kalah mbek bapake Ammar, jenis Ammar bin Yasir, Yasiri, napa? Yasir niku duwe bojo jenis Sumayyah niku awalus syahidin fil Islam napa iku bapake Ammar jenenge Yasir niku ana jamarot jamarot iku napa iku bara api iku kon guling-guling ning kono nganti mati Israfi mbeng Yasir kon guling-guling ning bara api sing menganga nganti barane mati penyiksaan ya nganti kapundhut akhir Yasir mulane Nabi nak ngibur keluargane Ammar
apa itu sabron ya ala yasir fa inna mu'idakum al jannah. Wis ge sing sabar sing ya pokoke bapakmu keluargamu kabeh mlebu swarga. Dadi Bilal ngono iku cek kalah saingan mek jenis sinten Yasir. Kaya apa susah sahabat. Lamlane alhamdulillah kita syukur sak syukur-syukure kita ngikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena enggak mungkin orang sedramatis itu, seheroik itu kemudian kita tidak menghormati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. Oh, paham ya? Terus kita syukur sesyukur-syukurnya ditakdir ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat, orang yang mati-matian belani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa aslama mukonuli Islam sapa Utsman Utsman wa Sa'dunan Sa'ad wa Sa'idun wa Thalhah wa Ibnu Affin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofiyah itu dulure Sayyid Abdullah. Wa ghairuhum lan yane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rohi katostiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaqa lan nyirami sapa Siddiq hu ing ikilah man. Dadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Maknanya di iman niku. Jadi buatan minuman fisik itu buatan apa? Buatan minuman fisik itu buatan. Tapi apa? Iman. Di istilah apa? Anhalahu Siddiq rohi kot tasdek wasakoh. Wa mazalat nan ora kingsir-kingsir apa ibadah tu ibadah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabulan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan iku samar. Sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya apa-apa kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine niku jer napa kan atafe be wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ora apa-apa wa ashabu ya apa-apa karena ya faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh semerjum. Iku makhfiyatan iku samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Iki mabni majul sing kata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasen Nabi apa fasda bima tukmar. Fasda mengko terang-terangono sira bima lan perkara tukmar kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi dua ail khalqi lan ajak-ajak makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yakut lan orang ngedui minhu sangi Nabi sapa kaumuhu kaumnya Nabi hatta abah sehingga modo sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihataum yang pengerane kaumnya wa amar lan merintah sapa Nabi birof dima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliane Allah kang moho tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong yang pengeran itu wong kura sih cek santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah, wong kok gobloke ngono. Lah iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarru mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuhi Kanjeng Nabi. Bila adawati klan kebenci yan wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani nglawan Kanjeng Nabi. Wastadalan banget alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam apa albala upo. Coba fajaru mongko hijrah sapa almuslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5. Nah niki 5 sangka nubuah, paham nggih? Karena belum ada tahun hijriah napa? 5 dari nubuah, paham nggih? Karena belum ada tahun hijriah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuah. Ilan nahiyatin najasiyati maring kawasan najasi. Wa hadabalan belani atau kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibekingi Abu Thalib. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum wa tahamalan jogo sapa Abu Thalib hu ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak buta hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di back up dibela Abu Thalib. Ini wabahe Sayyidina Ali karramallahu wajah. Bun titik.
Wa furidha lan den fardhana ali ngatasen nabi apa kiyamu ba'din apa jumeneng sebagian minas saati saing pira-pira mangsa aliyati kang mangsa bengi. Dados riyen Islam iku pokoke syaraté mbuh pira kadare nak bengi kiyamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi kiyamul lail. Iki jenenge apa? Wa furidha alaihi kiyamu ba'din minas saati lailiyah. Sumanusi khamun kono litena sapa iki bikali ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furita lan den fardhana ali ngatese nabi apa rakaatane rakaat loro bil wadate dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiate dalam wektu sore. Setelah peristiwa pertama yaiku mbuh pira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat rong rakaat nak sore rong rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusi kau menungkuni dinasah biku kabe bi ijabi sholawatil khamsi kelawan wajib ngelakoni sholat li mau fi lailati masrohu ing dalam malam isra'i kanjeng nabi. Jadi ling-ling yo ibadah nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? Dua rakaat esok, dua rakaat sore. Setelah itu diganti sholat limang waktu. Lagu nak wong soleh-soleh telu-telu nejik dilakoni alhamdulillah. Anak sing ra soleh yo pokoke iku mau pas apa? Pas limang waktu. Pas sekarang ana qiyamul lail yo ora ana sore esok rong rakaat sore. Lah nang soleh-soleh jek jalan kabeh no. Kula wong soleh-soleh nak bengi yo tahajud, engko dhuhur yo qobliyah ba'diyah wis pokoke jek lancar kabeh no. Sing bener yo kowe, wah iku wis mansuh. Repot. Lah yo le dul-dul ibadah abote, abote. Tapi gayane ilmiah oh iku mansuh. Sing mansuh wajibe, nek apike kuwi ijek bocang aja. Yo sing mansuh iku status wajibe, tapi nek qiyamul lail tetep apik, paham dul. Bocang aja ora bener. Eling-eling oh sing mansuh iku wajibe, nek apike tetep. Bocah kandhane kok angel, teman. Spen kono semua gelem Islam sapa no. Gelem Islam salat lima waktu sapa no. Kowe sementing ana kentong mlayu semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune nggo iling-ilingan fafiru ila pokoke nak menuju pangeran ana mlayune ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasariu ila magfirah kudu ana kesusune nggih nek ana kentong nggih kudu ana mlayune fafiru ila Allah ben kira isih ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai nek takoki pangeran ana rokok gratis mlayu kok ana salat santai ribet kan ge jawab e nek kita kok iya ana pakanan mlayu lho Gusti kok ana salat nggih mlayu Gusti kan keren kok oh. Keren maksudnya imbang kok. Pemenang aku melayu kolor baik tiba-tiba tambah tambah keren kok. Ya keren tiba ini kok. Tapi wae walhasil ono melayu nih. Maksudnya melayu yo pokoknya ono kesusu nih apa? Fafiru ilallah. Jadi nak menuju pangeran ono melayu nih ono semangat. Wa matalan kabulut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawalin ing dalam pertengahan Syawal min asyiril fi'sah sangking tahun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binuk mauti hisbab kabulut Abu Thalib apa arosiyatu musibah. Ya Nabi nyun sewu menusa senajan tu dibilo Jibril dibilo Mikail tapi nak pamane kabulut ya susah. Karena biaya Nabi didesain unsurnya sebagian dia menuso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi gak masalah di Abu Thalib, ya? Karena ada Mikael, ada malaikat semuanya pasti backupkan jadi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dengan sisi ruhaniyah samawiyah karena beliau ona nur, nabo. Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya backupan Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat di mautihir razia Nabi ya sangat terpukul apa sangat ya min haitsu innahu basarun karena Nabi dari sisi itu juga manu tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfudzun min jihadillah yaitu tidak masalah wa azumat lan dadi agung bi mauti lan kabulut Abu Thalib apa arziyati musi siba la wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah tu Khadijah ba'da salah sati ayam sak setolong dino ditinggal mati Abu Thalib kabulut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut pol kan susah Khadijah senajan to putri kan orang kaya napa ini tinggal orang sugai wibawa napa kan banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah berarti ganggu kanjeng Nabi kan sungkan suami orang kaya napa suami orang kaya jadi wis Abu Thalib wafat setelah 3 hari Khadijah wafat wasyadda lan dadi banget apa albala apa coba apa albala coba alal muslimina ing atawa Islam urahu yo dadi
apa tali-tali ini coba, maksudnya tali-tali ini coba atau simpul-simpul coba itu muncul kabeh. Jadi kama itu bahasa Balawai, pokoknya simpul-simpul coba itu muncul kabeh. Mereka sudah di bahasa Arab, misalnya fakotis tamsaka bila urwatil wusko. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Nah ini tali-tali coba, tapi orang tali pengikat, tapi tali apa? Coba. Wa'au ko'at lah numi bakna sopa kures suruang kures biiklan kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numi bakna kula adiyatin ing saben-saben bangarang sing larakno ya barang sing jadi semua orang kures zaman iku orang-orang kures mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan mergo serana sing disung kani iku rana Abu Talib mutenenten Sayyidah apa Khadijah wes akhirnya wa amma lan nuju sopa Nabi wa amma ini buatan wa amma maknane qasada napa qasada wa amalan nuju sapa nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima nabi wa amalan nuju sapa nabi atau ifa ing kawasan Thaif jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah nabi nabi menuju perjalanan kemana Thaif kalau sekarang itu 3 jam perjalanan bis berapa 3 jam yatu aja-aja sapa nabi Thaqifan ing kabilah Thaqif wis ngono falam yuhsinu mongko ora bagusi sapa wong Thaqif bil ijabati lan nyembadani nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak maksudnya nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Iku basa Arab apa falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif luwih para meneh wa akhra lan gerakno sapa wong Thaif nggih akhra yuhri ihroan. Wa akhra lan gerakno sapa wong Thaif bi iklan nabi asufa ing pira-pira goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing nabi bi alsinaten kelan pira-pira cangkem badiyaten kang murahan kang ino. Jadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Faroma mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi bi hijarati kelan watu. Hatta khudibat singgo napa iku hatta khudibat singgo blonyoan napa manane iku apa mengalir blonyoan didima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi maksudnya sandal iku sikil anak sandal berdarah ya aneh iki aneh maksudnya sikile Nabi sukune Nabi berdarah sampai sandal iku napa glotan darah ya paham ya Nabi kan berdarah darah yang ngalir teng sandal lha iku bahasa Arab fusae napa hatta khudibat bidima inak lah nak nganti sandale wae rupane merah berarti tubuhe nabi mengalir deras darah ya mulane sakniki jogeman kena dadi kecangkeman dhisik ku wong dakwah diantemi saiki dicucup disangoni kecangkeman paham ya wis sangone 20.000 lah iku luar biasa dhisik wong dakwah iku diantemi ya saiki wis dimanggakno teko di marhaban cek komplain ya bocah ora tau ngaji we. Paham ya, di sini jenisnya dakwah itu diantem tapi rasa buat jajah ngon aku kode tanggamu, aku nak latihannya yantem malah ribet tuh anak-anak terus ya ini alhamdulillah sebarokah orang dakwah itu radian orang diantem, di sini nabi dakwah seperti diantem faromahu bil hijarati hatta khudibat bidima inakla makanya ikhlas itu dilatih mbak ilmu apa? Ikhlas itu dilatih mbak ilmu sama anak ngaji sejarah ngeten niki api Arab-Arab dikai masyarakat kan izin masyarakat tidak menyakiti hati-hati ayu sudah luar biasa seolah lagi masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa kita rasa Arab-Arab dihormati berlebih enggak menyakiti itu sudah prestasi karena dulu apa? Para nabi itu disakiti wa'udhu fi sabili saya ini enggak masyarakat enggak nyakiti ya ini yang kecangkeman minta diperlakukan khusus wos. Aneh-aneh, ngurayimu ya rayu umum ya kok juga perlakuan juga perlakuan apa? Khusus rayu ini rayu umum, ilmu ini ya pasaran kok juga perlakuan apa? Khusus Kanji Nabi kekasih pangeran, gue banteng wong sing gak pantas luka iku yang ngalami luka pokoknya rayu selek kayak kuis santai wajah cara luka apa? Santai wajah wah saya ini luka elek, sungai selek tenang wajah yo, jadi Nabi itu sakit tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat bidima'i na'la. Jadi nanti sandalewe berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nganti khudibat koyok diblonyo. Mengarap nak menuh hidup diwarnai ini apa? Koyok kue wis rambut putih kabeh terus
diwarnai hitam dadi hitam total iki napa khidab apa khidab sumaata mangkono dibali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah ta maring Makkah hazinan hale wong sing susah fa sala mangko takok utawa minta ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlaki ahliya dalam merusak penduduk Makkah gawil asobiyati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener nggih semangat kelompok sing ora bener. Sekali Nabi ketika balik ini Mekah dari Malakul Jibal jadi kujundang Abi Kubes Beko Aikuan ngendikan biar orang Mekah tak berkani gunung kanjeng Nabi uang kok ngorohno kekasih penge heran tapi jawab Nabi faqala mengkau dawa sopa Nabi nak bapak ora iman anak putu ini aku harap-harap iman jadi ini saat temen ingsun arju iku harap-harap sopa ingsun ayuh rijain to ngetokno sopa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggungnya wong kafir Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidno sapa man nggih ngangkat ngangkat kekasih makna apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah masih saiki jek kafir ra perlu mbok pateni saya masih berharap anak putune dadi Islam sang iku nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhama, sangat dak buhul marahim. Wong wis ape disiksa Nabi tetep tenang sal. Iso wae bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intine Nabi itu tidak pernah berhenti berfaqala inni arju ayukhrija wa min aslabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayukhrija wa min aslabihim ma ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mulane riwayat bil makna niku ya angsal nggih. Riwayat bil makna niku napa? Angsal. Asal boten Quran, asal boten napa? Quran. Dadi nek hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun nggih. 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 Bil